Dibantu karo warenggonoku ya Mbak Lisa. Karena ini masih ada permintaan. Lagune Udang Kuning dari Bapakmu Giono. Di peruntungan keluarga besar Sukanar. Yo Mbak sapa jenenge Lintang karo Wanda. Yo. Golekne sing gadis-gadis rek. Wah, cocok ini vitamin iki. Yo, disumpati cara bali, Cok. Yo, mari berdiri. Yo, Lintang dan Wanda. Malam hari ini juga dihadiri dulu pengen saking Tegowan Wetan sing kala wingi nimbali kula sak kanca wonten Tegowan Wetan Mas Karyo utawa Mas Kasun Pak kami tuwa so rencang-rencang ya barang nyusul ya ora tresno ya mesti sari ning omah insyaallah tanggal 7 ya bareng tindak ana ing beras Kedung Jati Grobokan yo karo Mbak Elisa meneh. Luar biasa. Gak rame iku, Pak. Gak rame minggu. Ora rame. Ora nganggo aku kok. Cari kawan kota. Usul. Kudune yo ngono kudune. 400 kok. Yo. Dibawani sithik wae, Udang Kuning diketok suarane. Oke. Karo Mbak Elisa den menghela napas. Blasuk-blasuk rene mergo di sasar-sasar karo Google Map. Sabar ya, Nak. Wis mumpung nek balik ke blasuk apa aman. Ya. Ayo ta ayo. Yo, lintang sithik, ayo ta. Yo ke blasuk no. Tuku Nadia lucu. Saya Mas Gareng suarane elok jos. Guna swara rupa, guna kegunan kepinteran, swara ya berkas, rupa ya ayu. Wah, cocok. Wah. Nonanung. Yo. Ayo Wan. Mbak Wanda gak fokus ket mau nyawang aku terus kok. Mati Pak niki Pak. Oh mikir mati. Mau nyawang aku terus go fokus ke depan. Ket mau ngelirik aku ambil ngelirik mesem ora ngono kuwi. Oh ngelirik kowe ora mergo tertarik pengen ngidoni kok. Ya apa? Itu juga kenikmatan. Nanung lho. Halus manis mangsa Mbak Elisa, ayo Mbak El.
bisa nyanding bisa dadi harap Rocky Romo sepisan gandut sing angka loro gandeng mawis tayub terus disalin warnane dadi samboyonan cara tulung agungan yang kedua. Bapak Mas Guru oleh-oleh undur saka Amerika Serikat ya pengen takon salam karo Donald Trump. Malah bener Donald bebek. Yo, monggo beres.
Thank you.